Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuku nanas nanggone neng anis, walaupun panas tapi senyume manis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakul jamu mejane kayu, kaji Casmita lemu, bojone ayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabil akhos dumateng keluarga besar Kaji Casmita, Ibu Haja Idah. Wabil akhos dumateng Mbak Dewi Ningrum sekalian, Mas Trio Gunawan sekalian, Mbak Niken Adilah sekalian, sareng anak putu kabeh, mudah-mudahan diparingi mawaddah warahmah wasakinah, usaha sing lancar barokah, ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama ranting eretan wetan, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, keluarga besar GP Ansor, rekan Banser Denwatser. Wabil akhos Ibnu PPNU boten supe Jamiyah Maulid Simtuduror ingkang kula banggaaken. Wabil akhos kepada seluruh para tamu undangan sing berdiri ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing lenggah duduk ngleasa, sing ahli ibadah, sing sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, paringi sehat walafiah, diparingi ghirah semangat ibadah, amin Allahumma. Santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan muga-muga cepet payu laki, sing bujang-bujang cepet payu rabi, sing dudaranda enggal uli ganti, sing tua-tua moga-moga cepet entuk rejeki, enggal lunga kaji Allahumma. Para bapak haji, bu haja, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ternyata Gusti Allah iku gilir kejayaan lan kelengseran kanggo menungsa. Ana tahun 2024, saiki tahun 2000 ana zaman muda, ana zamane tua, ana wingi, ana saiki. Mulane Kaji Casmita Ibu Idah ngerti nemen, kawit biyen wis berjuang, wektune sugih ya ana wektune kon eling. Mulane kenang apa Kaji Casmita sareng Ibu Haja Idah iki alhamdulillah ngerti pisan, nggone kerja nyambut gawe dagang dadi bakul sayur nang pasar eretan sing tiap dina kebanjiran. Ya Bu ya, banjir apa rob? Rob apa banjir? Mau aku lagi memahami bahasane Ustadz Rijal. Nek ana mumpuni lantaran muga-muga ndadekna banjir robe dadi ilang. Walaupun mumpuni tekamene, tapi pemerintahnya kok ora ikut turun tangan. Ya pada bae nanggap mumpuni roba ya Bu ya. Ya Bu ya. Kudune kan anak pemerintah sing ikut tanggung jawab, diantaranya tanggul kali kudu didandani ya Baya, sing kepindo wargane kudu jaga. Kitane ngarti teka maring daleme Kaji Casmita sareng Kaji Ida pancen dalan banyune rob iku bingung nang eretan wetan. Bingunge nang apa? Arane selokan, arane parit, arane kalenan got, kudune kan godalan banyu. Nyatane ana sampah, ana runtahe. Berarti kan banyune bingung pan liwat ngandi.
Ya pantesan bae nek anggere rob banyune bingung liwat ngendi soale dalane banyu disumpel karo runtah. Pantesan dadi banyune melu dolan maring omahe sampean melu medang bareng. Ya baya. Ya baya. Mulane lebar iki kuwe dateng apa ora? Ora. Pantesan kowe kayane ya rada wedi ngaji bareng karo Mumpuni. Eretan kulon, eretan wetan pancen daerah banjir ya Bu ya. Moga-moga ini karena keluarga besar Kaji Casmita, Ibu Hajah Ida sareng dokumenter asli dari keluarga besar Kaji Casmita iki mengko bisa viral ngesuk maning. Muga-muga nek Mumpuni tekamene pemerintah Kabupaten Indramayu apa maning bupatine wis anyar ya. Bupatine anyar ya. Kon blusukan maring kene Bu. Mungkin ngesuk wis blusukan meneh. Bupati lawas apa bupati sing durung dilantik? Oh sing durung dilantik wis tekamene. Mudah-mudahan ngesuk nek wis dilantik berarti wis sah nggone mimpin. Muga-muga eretan wetan eretan kulon ora rob maning, rezekine sing pada lancar, dijauhkan dari wabah musibah, amin Allahumma. Lah nek panas-panasan kaya iki jujur baen kitane ora tega weruh wong kepanasan. Sebab ora tega berarti ngajine ora usah suwe-suwe. Kan kitane ora tega. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Berarti ngajine pan sedelat apa suwe? Pragate jam pira mengkone? Jam pira? Jam 5 sore. Set kitane tak ngitung. Nanjak jam 2:30 pragate jam 5 berarti ngajine 2:30 nang kene anak kiai ceramah ustad sampai 2:30 anak kiai siapa kitane Mumpuni nyong ceramah 2:30 ngundang apa ngontrak sampean. Berarti nek ngajine kan beragate jam 5. Berarti sholat asare 5:30. Oh, modele wong eretan wetan. Sholat asar 5:30. Pantes diparingi robain. Sholat asare 5:30 ya Kaji Daya. Sahabat takon karo Kanjeng Nabi, ayyul amali ahabbu ilallah ya Rasulullah, ngamal apa sing paling dicintai Gusti Allah? Ternyata Kanjeng Nabi menjawab, ngamal sing paling dicintai Gusti Allah salah satune yaiku as-sholatu ala waqtiha, sholat pada waktunya. Sholat pada waktunya iku ora dumeh krungu adzan langsung sholat gue ora, tapi sholat pada waktunya yaiku sholat sing sampai orang ngelewati batas selesai waktu sholat, alias sholat fardu sing ora dikodok. Contoh lagi matun nang sawah, bakul pasar ngerti matun apa ora? Matun iku ngersiki kotoran runtah nang sawah. Cara kene what? Ngoyos. Jebule eretan wetan kene bahasane campur Meksiko ya. Bersih kotoran nang sawah arane ngoyos. Oh ya. Tapi nang kene anak tukang ngoyos apa ora? Akeh ngacung tukang ngoyos. Pantesan kitane mau salaman karo muslimat sing jilbabe ijo-ijo, mak kerasa kayak salaman karo parut. Jebule selain pedagang nang pasar eretan juga tukang ngoyos.
Sing jadi pedagang, sing jadi petani ora usah kecil hati. Nanggone kitab I'anatut Thalibin dijelasna bahwa afdolul mukasabi az-zura'atu, sautama-utamane pegawean yaiku pertama jadi seorang petani, yang kedua seorang buruh atau kuli-kuli, yang ketiga seorang pedagang, sing nomor papat pekerjaan sing paling utama tapi mentok nomor papat adalah jadi pejabat pemerintah, pelayan masyarakat justru nomor papat. Petani nomor siji, berarti presiden nomor papat, petanine nomor siji. Kitane direwangi gubernur nomor, petani nomor, menteri nomor, petani nomor, camat nomor, petani nomor, kuwu nomor, petani nomor. Mantep apa mantep? Dadi petani keren apa keren? Tepuk tangan kanggo wong eretan wetan sing keprok utangi lunas kabeh, sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah, amin Allahumma. Sebelum lanjut panas-panasan begini, ikhlas kebagian snack apa ora? Ya Allah, ora kebagian snack, mulane melu patungan. Sing ora kebagian snack tetep rezekine sing barokah. Kitane makili kaji Ida, makili kaji Casmita, jaluk ngapura sing akeh Bu, soale kaji Casmita, kaji Ida ngonakna pengajian iki ya sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung, sing hadir iki melebihi kapasitas. Jadora kebagian snack ikhlas, duduk lemprakan ikhlas, kepanasan juga ikhlas. Tuku aci diwadahi gelas, mangkat ngaji atine. Nah kayak iku jadi backing vokal aja, backing soda menang-menang gede langsung. Tuku peci karo tuku pulas, berkah ngaji awake lemu anake rolas. Diamini kaji Casmita anake telu, kitane cita-cita anake rolas. Kon pada mondok nang pesantren kabeh supaya pas kitane wis ora laku ceramah, giliran anak sing pada ngaji kitab, ngaji Quran, kitane sing pada melu nyemak begitu. Bojone anak-anake rolas, bojone nganti rako berkatokan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami lahi sareng-sareng. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Iwak bandeng apa iwak sepat, wong yen gendeng, wong gendeng ora wajib sholat. Tuku beras karunge coklat, yen ngaku waras ora mungkin ninggal sholat. Sholawat Allahumma
berkah, duwe anak pada soleh rajin ibadah, tuku meja minum jamu dicampur cengkeh, kaji casemita bojone ayu gelange akeh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Salu ala Nabi Muhammad. Dicek suara dikit nganti tekan buri kana. Assalamualaikum. Iya, yang belakang halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Soalnya kitane kemutan pisan. Pas ngaji nang eretan kulon kan juga lagi rob ya bu ya. Berduhur juga bien ngaji nang eretan kulon mah. Ge ana sing kang eretan kulon apa ora? Oke. Nah, saya harap begini, kita nih ngaji jaga kondusivitas. Yang pertama, pedagang bakul boleh jualan tapi di luar area pengajian ya Bu ya, supaya ngaji ini bisa fokus. Yang kedua, punten, tidak saya mengira bahwa di sini ada tukang copet juga mboten, tapi kita nih kemutan pas ngaji nang eretan kulon akeh nemen sing pada kelangan kecopetan dompet karo gelang. Jadi punten mangke nek kita nih mumpuni balik, nek kita nih balik maring omah panjenengan ora usah mawi cerobot-cerobotan maning kayak mau Bu. Jangan duwe barang anak gelang, anak dompet, anak HP pada dijaga. Saya yakin tukang copetnya bukan dari eretan kulon, bukan dari eretan wetan, bukan dari kecamatan Kandang Haur. Mungkin ada dari beberapa oknum dari luar Kabupaten Indramayu bisa jadi, atau luar kecamatan bisa jadi. Jadi mangga saling menjaga. Ya Bu ya. Ya Bu ya. Ngajinya sampai jam 5. Sebelum sampai jam 5 iki rebana semangat pisan, karena semangat saya ketemu maning. Alhamdulillah wis ganti seragam jebule ya Allah. Wingi bengi, wingi malam Ahad kan nang desa Parean Girang. Alhamdulillah. Wah, nanti malam juga ngiringi barang. Ya Allah, luar biasa. Tepuk tangan dulu kangge grup rebana sing semangatnya luar biasa iki. Sing keprok utangnya lunas kabeh. Gelung aku kaji lunga umroh. Amin Allahumma. Sadurunge lanjut Pak operator sound system mana iya Pak operator, suara ehone jaluk dibantu, suara ehone dihilangkan baik iki Mas, supaya nah begini baik malah asli suarane mumpuni ya Bu ya. Dari belakang suarane jelas Bu. Iya, cuma raine kita di sing ora jelas ya. Soale punten pisan dari sekang adoan sing katon mumpuni mung tonggo setrok. Siki ora tonggos. Siki ora tonggos. Alhamdulillah. Apa? Bisa ayo. Ya Allah, pimen ora ayu dina dira kramas kok ya rayu. Kitane wis payu laki. Ngerti informasinya apa durung? Awis ngerti. Kondangan ora kok ngerti sampean. Nang YouTube, nang TikTok, pada deleng nang HP. Pancen jujur baik kitane orang ngundang wong eretan wetan. Acara hajatan geden-gedenan saya pas payu laki. Soalnya acara hajatane kitane gede tapi ya Allah ora balik modal kitane mah Bu. Soalnya pas lagi hajat wingi ya Allah acara gedenan ora balik modal. Soalnya sing kondangan di sini 2.500 Bu. Mulane besok nek sampean duwe hajat aja diniat nang golet bati.
Nek duwe hajat diniatna ikramud dhaif. Saya ulang, ikramud dhaif. Apa iku ikramud dhaif? Memuliakan tamu. Soale nek jenengan duwe hajat niate mulyakna tamu, masakan apa baik sing digawe insyaallah nggawa barokah. Soale niate mulyakna tamu. Soale nek hajat kok nganti golet untung golet bati, lebar hajat jenengan nyekel sirah. Soale apa? Lebar hajatan ternyata ora balik modal, utange maring bank pirang-pirang, sing kondangan isine 2.500. Apa ora berhajat langsung stres. Lah walaupun kita nih hajatan ora balik modal, tapi alhamdulillah wingi langsung batik bisa meteng kita nih bu, alhamdulillah. Ngomong-ngomong jebule berkah Gusti Allah bojone anu lakine kitane alhamdulillah cespleng nemen bu ya Allah. Tapi jebule pas lagi meteng nembe umur 4 bulan, jebule iku janin belum gelem diemong, durung gelem diasuh. Jadi bahasa Cilacap kitane nembe keluron. Ngerti keluron apa ora? Ngerti? Cara kene apa? Pada baik keluron. Senengi madan-madani. Keluron iku keguguran. Umure bayi 4 bulan, jebule iku bayi dulung gelem diasuh. Ternyata wis ora nana nyawane kawit nang jero kandungan pas usia 4 bulan. Akhirnya kita harus diinduksi, soalnya ora dioperasi tapi kon metu lewat dalane. Jebule Pak Casmita bayi duwe dalan dewek Pak Casmita. Ya kan mau lanang durung ngerti, tadi tak pakai ngerti. Akhirnya karena nembe keguguran tapi bayine wis umur 4 bulan, jadi ternyata ora dioperasi tapi kon metu lewat dalane dewek iku mambu. Sarana memang belum wayahe babaran nembe umur 4 bulan, kitane diinduksi, dipacu utawa dibikin kontraksi buatan. Sampai 6 hari kitane diinduksi, dikontraksi buatan. Ya Allah, ternyata lara sakite iku 2 kali lipate wong babaran normal Pak Haji Casmita. Larane kene wetenge munyel-munyel pisan Haji Casmita. Kene gegere bengkek nemen Haji Casmita. Ya kan Haji Casmita anake telu sing nyicipi dalan bayi kan bojone iku Haji Ida. Jadi Haji Casmita kudu diwae ngarti. Sakitnya luar biasa, tapi alhamdulillah setelah 6 hari bayine keluar normal, udah sempurna bentuknya, tapi memang udah nggak ada nyawanya. Perempuan jenis kelamine, bapak kandung Cilacap maringi nama karo anake kitane arane Hikmah. Lajeng bapak mertua ngasih nama Hayati. Dadi Hikmatul Hayati sing artine hikmah pelajaran kehidupan. Jadi iki memang jujur nembe keguguran iki jane kitane diomongi kon aja kesel-kesel, kon akeh istirahate. Jane ya kita kepingin nemen iki ceramah karo sambil turonan kayak ibu, karo sambil ngeleleng. Tapi kan ngajinya sampai jam 5 ya. Mudah-mudahan lancar barokah. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Sing dadi petani ora usah kecil hati, sebab ternyata dibelani karo Kanjeng Nabi. Yang kedua, seorang kuli buruh itu pekerjaan utama nomor 2. Dan yang kita geluti bersama dadi pedagang juga pekerjaan sing dibelani karo Kanjeng Nabi. Soale Kanjeng Nabi pun seorang pedagang, Sayyidah Khadijah pun seorang pedagang. Mulane kitane diceritani karo Kaji Idah, sedurunge sukses, gelange akeh, kalunge nganti tekan wudel. Sedurunge duwe anak telu udah dimulai rekasa, wis dimulai payah, wis direwangi blangsakan kawit biyen gone dadi bakul sayur nang pasar eretan. Malah aku diceritani mau nang Kaji Idah, sedurunge sukses Kaji Casmita gue pernah ngomong karo Kaji Idah, ngomong kayak gie. Ayang embeb. Kaji Idah jawab, "Iya Mas Al."
aliran listrik. Ana apa pak takon-takon kitane kayak gema sepisan kitane jaluk ngapura pisan. Kitane wis berusaha dadi wong lanang sing bisa cari nafkah. Tapi dina iki kitane nyekel duit cuman 20.000. Insya Allah iki bersih halal toyib kitane jaluk ngapura pisan nek durung bisa mencukupi kabeh kebutuhan keluarga. Malah kayak anak kita lu si cilik-cilik ya mak. Tapi moga-moga iki 20.000 bisa nggawa barokah. Kaji Idah jawab, ora usah jaluk ngapura pak. Kitane demen banget deh bojo ireng kayong sampean. Deh bojo ireng kayak kitane bangga mak, bangga pak. Sebab wong ireng akeh keunggulane. Sepisan keunggulane wong ireng ikut tahan lama. Yang kedua anti gores. Yang ketiga wong ireng dek keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. Habis kehujanan ya tetep aja ireng. Malah kita ngaji anggere wong semakin kasap tangane, semakin bersih rezekine manungsa iku. Mulane insyaallah ki 20.000 walaupun iki susah dibagi pak, tapi karena hasilnya berkah, insya Allah iki rezeki sing toyib nggo nguripi anak kabeh. Kaji Casmita nangis sambil ngerangkul Kaji Ida. Ya Allah mak, kita nih orang janda. Jebule kita nih duwe majikan ayu, sangalam jagat daya eretan wetan. Matur nuwun ya mak, sampean gelem ngancani kita nih, baturi kita nih. Dari dulu sampai sukses zaman sekarang. Syukur nemen nih kurang 20.000 bisa kanggo seminggu ya mbak. Kaji Ida jawab insya Allah. Iki 20.000 orang mung bisa kanggo seminggu tapi bisa setahun. Gue tuku tanggalan kalender pak. Jebule di balik suami yang sukses pasti ana wong wadon sing gelem dzikir, gelem tirakat, gelem dongak kanggo sing lanang ya Bu ya. Nggih Bu nggih. Ana wong wadon sing solihah, sing gelem tirakat, gelem dongakna kanggo keluarga. Mulane nang kitab arane kitab Al-Busyra fil Manaqib, Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Disebut kubro karena kekayaannya Sayyidah Khadijah 2/3 kota Mekah. Sugih-sugih wong Mekah. Saking sugih Sayyidah Khadijah, jebul ternyata Sayyidah Khadijah statusnya pada waktu itu janda 2 kali guys. Tapi maaf punten, walaupun janda, Sayyidah Khadijah janda bukan sembarang janda. Sayyidah Khadijah disebut janda terhormat. Kenapa disebut janda terhormat? Karena Sayyidah Khadijah bukan dari janda perceraian, tapi Sayyidah Khadijah janda ditinggal wafat, mati. Kayak ayam boy mati. Bener-bener wong ngeretan bahasane kasar nemen. Pantesan robaen. Kelasnya Sayyidah Khadijah nyebutnya suamine mati ngarang. Sayyidah Khadijah bukan janda perceraian tapi janda ditinggal wafat. Kanjeng Nabi dawuh dijelasna nang riwayat At-Tirmidzi bahwa kelak di akhirat ketika Kanjeng Nabi membuka pintunya sorga, nembe dibuka dikit tiba-tiba ana sing nyelonong. Tahu nyelonong apa ora? Nyelonong iku mblodos. Mblodos iku nyeruntul. Ngerti nyeruntul? Cara eretan wetan apa? Pada baik. Nyeruntul. Ya, kena bahasa kembar ge. Cilacap karo eretan nyeruntul. Ketika Kanjeng Nabi membuka lawangi sorga, nembe dibuka dikit, tiba-tiba ana sing nyeruntul. Siapa sing nyeruntul? Seorang ibu rumah tangga yang pipinya kehitam-hitaman, tangane kapale kasape kayak parutan kelapa, yaiku wong wadon yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri. Tapi bukan sembarang wong wadon, iku ternyata istri yang ditinggal wafat suaminya
memutuskan untuk tidak nikah lagi, khusus cari nafkah ngempani anak-anak yatimnya, dia berhak manjing surga dengan cara nyeruntul. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi randa. Punten pantakon nang eretan wetan anak randa apa ora? Ake randa. Ning punten, sing bisa nyeruntul maring swarga yaiku randa sing ditinggal wafat. Jadi angger randa cerai, randa pegatan, randa pisahan, ya orang anak sorry, maaf ya orang anak urusan. Soalnya anggere randa cerai, randa pegatan berarti kan ada mantan suami, ada mantan istri. Nek wis duwe anak, mantan suami wajib ngasih nafkah karo anak kandung. Jadi nggone manjing swarga nek randa cerai ya kudu ngantri kaya sing liya-liyane. Ataupun nakene anak randa ditinggal sedo, ditinggal wafat, kok ternyata nikah malih, nggone manjing swarga ya ora bisa nyeruntul. Ngantri kaya sing liyane. Soalnya geranda ditinggal wafat kok nikah malih, berarti pertanggungjawaban istri wis melu karo suami sing baru. Mulane ibune sing kipas-kipasan batin, ya Allah. Randa ditinggal mati ora bojo maning kok manjing swargane nyeruntul ya. Ya Allah, moga-moga lakine kitane cepet mati. Ya aja. Soale zaman saiki golet rejeki iku susah. Ya Bu ya. Makanya Sayyidah Khadijah walaupun janda sampai 2 kali, tapi beliau janda berdikari, janda sugih, pedagang. Malah Sayyidah Khadijah itu saudagar kain, tukang dodol klambi Bu. Saking sugih Sayyidah Khadijah, sing ngantri kepingin dadi lakine luar biasa akeh. Jebule ora mung duda-duda Bu, bujang-bujang lanang-lanang esi single pada kepingin nikahin Sayyidah Khadijah. Tapi nggak kemudian Sayyidah Khadijah tinggi hati. Justru Sayyidah Khadijah tambah pinter gone ngaji. Gara-gara randa yang dienten-enteni kapan nikah. Akhirnya Sayyidah Khadijah sampai ngaji menghatamkan 3 kitab sekaligus. Zabur, Taurat, Injil dikhatamaken bolak-balik. Saking pinter dan ngalimnya Sayyidah Khadijah. Karena kesing antri kepingin nikah karo Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah berdoa, Allahumma zawijni. Ya Allah, nek pancen kitane anak kesempatan nikah maning, Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim. Ya Allah, nikahkanlah saya dengan seorang nabi yang mulia. Ternyata ora pere-pere, ora sembarangan. Kriteriane Sayyidah Khadijah kepingin nikah iku karo seorang nabi. Benabine seorang nabi yang mulia. Ora gelem nikah karo wong lanang eretan wetan. Soalnya wis beda negara, udah beda zaman. Tapi setelah Sayyidah Khadijah tirakat, akhirnya Sayyidah Khadijah pas lagi dagang, anak seorang pemuda yang gagah berani, jujur, sae akhlaknya, bagus perangainya, ternyata ikut kerja karo Sayyidah Khadijah, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu niku Kanjeng Nabi umure sinom pisan Bu, 20 tahun. Tapi ternyata Sayyidah Khadijah randa 2 kali jatuh cinta karo pemuda 20 tahun. Berondong. Pinter pisan jawabannya. Tapi berondong bukan sembarang berondong. Sampai Sayyidah Khadijah niku tergila-gila sama Kanjeng Nabi. Akhirnya Sayyidah Khadijah ngelamar Kanjeng Nabi. Tapi jangan salah paham, Sayyidah Khadijah ngelamarnya itu nggak kemudian ketemu Kanjeng Nabi langsung bilang aku padamu, ora. Sayyidah Khadijah pakai politik, yaitu Kanjeng Nabi didatengin oleh keluarganya Sayyidah Khadijah, dan keluarganya Sayyidah Khadijah menyampaikan apa sing dadi tujuan maksudnya, dan akhirnya Sayyidah Khadijah
Ternyata keluarganya diterima oleh Kanjeng Nabi, sing akhirnya Kanjeng Nabi menyiapkan mahar sing fantastis kanggo nglamar Sayyidah Khadijah. Mulane saapik-apike mahar ya ikut digolet dari jerih payah keringat si calon pengantin lanang. Tapi kok ternyata anak bocah bujang wis umure cukup, ilmune ya juga cukup, tapi ternyata durung duwe mahar, maka mahar boleh dimodalin orang tuanya, dimodalin keluarganya itu sah-sah baik nek mahar dimodalin keluarga. Karena bukti nyata dulu Nabi Adam alaihissalam ketika dikeluarkan dari surga, ternyata Nabi Adam dan Siti Hawa nang alam dunia pisah. Sehingga akhirnya Nabi Adam taubat selama 40 tahun. Setelah 40 tahun baru taubatnya diterima oleh Gusti Allah. Kemudian Nabi Adam dipertemukan dengan Siti Hawa nang perbukitan yang hari ini kita kenal dengan Jabal Rohmah. Disitulah kan Nabi Adam alaihissalam ngerti ketemu karo Siti Hawa, mikir, ya Allah, dia nang sorga mangan buah khuldi bareng Siti Hawa, kitane dadi dosa. Dikeluarkan sekang sorga, ge ketemu maning nang alam dunia, yang germangan buah khuldi bareng maning ge dosa maning ge. Taubate benganti 40 tahun. Pimen carane kita demok ngemek Siti Hawa ben ora dosa pimen. Akhirnya Gusti Allah ngutus malaikat Jibril untuk membawa mahar kanggo Nabi Adam ngelamar Siti Hawa. Ternyata mahare berupa solawat. Ternyata solawat itu yang hari ini kita kenal namanya solawat Jibril. Aslinya dudu solawat Jibril, solawat mahar. Cuma sing ngajari solawat kepada Nabi Adam yaitu malaikat Jibril. Jenengan wong NU mah paham kabeh. Sallallahu ala Muhammad bareng. Sallallahu Ben adem sareng-sareng. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sareng-sareng. Sallallahu ala Muhammad. Sebelah kanan. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sebelah kiri monggo bareng-bareng. Sallallahu ala Muhammad. bareng Kaji Ida sing banter. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sinang selempetan bareng-bareng. Sallallahu di shooting mancing YouTube gue. Sallallahu sing semangat bareng. Sallallahu ala Sallallahu alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Ibu-ibu ngebatin bocah kok centil nemen. Sebenarnya diomongin nang lakine kitane Bu, kitane ora li lenjeh-lenjeh. Tapi pemen maneh nek ora lenjeh ora oli akeh. Akeh jamaah maksudnya. Sallu ala Nabi Muhammad. Iku arane solawat mahar utawa solawat jib. Sing durung duwe bojo, sing durung nikah, maca sholawat mahar, muga-muga dadi cepet nikah. Sing wis nikah, durung duwe anak, muga-muga langsung diparingi keturunan anak.
Sing anake wis akeh maca sholawat nahar supaya anake tambah soleh. Kepimen konsepe mung anake wis akeh supaya anake tambah soleh, tambah akeh. Nang ngarep dewek banter salah. Soale zaman saiki nang Indonesia mah kudu kuat iman tahan banting. Wis nikah tapi durung duwe anak, nggo omongan nang masyarakat. Ya Bu ya. Tapi sing durung nikah wis duwe anak dikit, jarene nggone ngomong ora apa-apa nok meteng dingin, iku arane mah lagi nabung. Lah itu umum nang masyarakat, mulane nang Indonesia kudu tahan banting dadi wong sugih, bisa nanggap mumpuni. Ana maning sing ngomong, iya nanggap mumpuni. Wong anak wis pada gede-gede kabeh. Wis lunga kaji tahun 2015, anake pengin lunga kaji kabeh ditanggapna mumpuni ya lagi pamer kayane kae mah. Dadi wong sugih ya salah. Dadi wong melarat malah dipoyoki. Ya ora. Nang masyarakat iki mah kudu tahan banting, kudu kuat mental. Zaman saiki nang Indonesia ya Allah, durung nikah be dirasani nang tanggane. Bulan tahun durung nikah durung payu laki. Perawan tua. Anak wong kene lambene begitu anak. Anak bareng wis payu laki lagi nikah berijab kabul tanggane kondangan sambil nyinyir. Halah, jarene kuliah tekan sarjana. Ngakune wanita karir. Bareng payu laki, lakine santri mung gedadar gedodor sarungan tok. Bareng wis lagi nikah, bahagia bangun keluarga dewek-dewek, tanggane si julit maning. Bulan tahun rabi ora meteng-meteng. Ketara lakine ora urip. Bareng wis sabar lanang wadon karena durung duwe anak ngune rumah tangganan, usaha ikhtiar doa, ikhtiar medis, bareng bisa meteng setelah penantian belasan tahun, bayine lahir lagi acara akikah puputan bayi. Tanggane tilik karo ngrasani bayi nembe lahir. Lambene ora mirip papane. Anak wong kene sing lambene tega begitu anak. Anak. Mangkat wonge mangkat. Mangkat. Kerudungnya warna apa? Warna apa? Sepisan maning kerudungnya warna apa? Kelambine warna apa? Kayak pernah weruh ya. Baru kali ini anak pengajian bunya ini gue tumbal. Yakin modelnya mau ngeretan. Bener-bener nang masyarakat hari ini kudu tahan banting kuat mental. Maka sing punten-punten ge, sing kirane ngakune Islam umat Kanjeng Nabi nek lesane wis ahli dzikir dikurang-kurangin gone nyinyir insya. Apa maning punten wis ora maca Quran lambene nyinyir nganti nyonyor. Paling susah iku jaga lesan nang masyarakat. Ya Bu ya. Paling susah jaga lesan. Mulane bila pedang mengenai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tapi bila lisan melukai hati, kemana obat hendak dicari? Tepuk tangan dikit gue mumpuni. Wis gede tua dadak diperintah keprok barangan. Maka nanggone kitab Al-Adab halaman 78 karya Imam Al-Bukhari, "Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut." Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngomong sing apik. Durung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng. Meneng cara kene apa? Meneng pada baik. Nek durung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng iku lebih apik ketimbang ngomong sing blesak. Soale jaga lesan taruhane iman jebule. Sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha. Kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina. Dosa lantaran
omongan lantaran kuping lan mata kadang-kadang ra kerasa mergo kabeh wis kulino. Yo rebandane nyambut gawe ya disawer ora pengertian. Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana birahmatika ya Rabbi la taqta rajana birahmatika ya Rabbi la taqta rajana sareng Maulana ya mau ya Sami' du'ana Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana birahmatika ya Rabbi la taqta rajana birahmatika ya Rabbi la taqta rajana. Sing ati-ati kelawan waspada menawa sira ngobrol karo kanca Ya Maulana ya Sami' du'ana birahmatika ya Rabbi la taqta rajana birahmatika ya Rabbi la taqta rajana. Sallu ala Nabi Muhammad. Tambah sore tambah centil ya Bu. Ya Allah, mudah-mudahan sampai punah lancar barokah. Matur nuwun, nggih dina nggih disawer. Kemarin malam Ahad disawer. Nanti malam disawer maning ya Allah. Gimana? Oh ganti seragam engko bengi. Malah aku wis niat nggih ben ora mawi Al-Falah wingi tak rasani tak gosipin soale lawas ngiringi seragame ora ganti-ganti. Lah kitane wis niatan sengaja ben ora ganti seragam, kitane mangko bengi apa ora ganti klambi sajane. Jebule mangko bengi pan ganti seragam. Ayo ora apa-apa ben pandan beda sedidik. Tepuk tangan dingin kanggo grup rebana dari Gabus ya. Gabus mana? Oh Kedogan Gabus, alhamdulillah. Masih Kabupaten Indramayu. Ya kirain udah beda negara soalnya ternyata masih Indonesia. Moga-moga tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Sing pada kepanasan sampai ngedelewer keringete, sampai ngeblobor celake. Mudah-mudahan dari ngeblobor dosane, ngeblobor penyakite. Ikhlas ya. Baru ada saya lihat anak tiker munggah kepala. Ora apa-apa apik nemen. Bener gue sing warna kuning nang dhuwur, sing silver nang ngisor ben ora pati gawe silau sinang buri. Ora apa-apa gue anak kelas munggah sirah. Ana dalile gue wa asa an takrahu say'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu say'a wa huwa syarrul lakum. Dadi menungsa aja senangnya pelek na barang sepele. Karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita sekang dalan sing sepele. Bukti nyata, iku klasa dituku kan harganya 5.000. Lah dituku harga 5.000 mau ngarepan dibokongi. Tapi bareng panas bekas bokong munggah sirah. Berarti kelasane mulia apa ora gue? Mulia sengit karo uang aja berlebihan. Karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Nggih mboten? Maka dina iki kaji Casmita Ibu Ajaidah tidak ada rasa pamer, tidak ada ingin sombong, tapi ternyata beliau kepingin ngantenaken pengajian saking syukure anake pada manut-manut.
wis rumah tanggaan kabeh, wis duwe putu alhamdulillah, wis pada duwe anak kabeh sing dijaluk nang kaji Casmit asareng kaji Ida, anak-anaknya sing pada guyup rukun, bisa nerusna ibadah, dagang juga kanggo ibadah, usaha kanggo ibadah. Moga-moga anak-anaknya pun bisa lunga kaji maring Mekah Madinah. Amin Allahumma. Wis dadi petani dibelani Kanjeng Nabi, dadi buruh kuli ya dibelani karo Kanjeng Nabi, dadi pedagang juga dibelani karo Kanjeng. Ning pedagang sing kepimen ya pedagang sing apik, pedagang sing jujur. Mulane nang pasar eretan arane bakul, arane pedagang. Baik yang beli ataupun yang jualan, nek manjing pasar kudu berdoa. Manjing pasar kudu berdoa jebule. Maaf ini Bu, Kanjeng Nabi mengatakan bahwa sak apik-apike tempat iku masjid, tapi sejelek-jelekna tempat iku pasar. Mulane bakul ya konsumen, manjing pasar kudu berdoa. Doane Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyul layamut biadikal khair wala kulli syai'in qadir. Rada dawa iki tapi mengko muga-muga panjenengan dadi apal. Tek ulangi ping 3 ge nembe pisan. Tak tarik napas dingin. Soalnya alhamdulillah cuacanya nikmat ya Bu ya. Iki yakin ngajinya sampai jam 5 sore. Salat asare 5:30. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyul layamut biadikal khair wala kulli syai'in qadir. Sepisan maning selera dadawa tek ulangi. Doa manjing pasar berarti baik sing bakul, baik sing tuku, pembeli manjing pasar berdoa la ilaha illallahu wahdahu la syarikalah, lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyul layamut biadikal khair wala kulli syai'in qadir. Umpamane rada dawa ora apal-apal jenengan manjing pasar wis ndongaya Allah, kita ne manjing maring pasar, saya sebagai bakul, muga-muga kita nenggone jualan ya jujur, rejeki sing tak uli bersih, didohaken saking sifat-sifate setan. Bismillah al-fatihah kulhu falak binas ping 3 silahkan mangga. Supaya apa? Nggone jualan dipun paringi rahmat karo Gusti. Amin Allahumma. Soale nang pasar ake setan, berarti anggere nang umai kitane langka setan. Jere sapa? Setan iku nggone nggoda kita kabeh, iku dengan berbagai macam cara. Jangankan nang pasar, jebule setan bae iki senenge nempel nang gone denyut nadi, sampai manjinge iku lewat darah Ibu. Sekang denyut nadi. Mulane Kanjeng Nabi ngendikaaken, wong sing biasa ngempet nafsu, nahan nafsu, setan iku manjing maring denyut nadine iku rada susah. Sapa wong sing nahan nafsu? Ya iku wong sing seneng puasa. Mulane para pedagang men tambah sugih puasa Senin Kamis. Buka Ji Ida wis puasa Senin Kamis durung. Wis alhamdulillah manggut bae lah. Malah kawit mau tak deleng na wis bayar nanggap mumpuni tapi ora melu ngaji. Soalnya ngantuk kaji. Kaji Ida saking senenge wis ayem rasane, mumpuni wis tekan mene rasane wis bunga nemen. Jadi alhamdulillah nggone ngrungokna karo ilir-ilir kipas angin. Wis ayem rasane. Seneng ya Bu Kaji? Seneng ya Allah, pananggap maning apa ora? Jadi saking senengin nanggap maning. Gimana? Amin kok jaluk dongane garige mau tak sampekna kajida mulane jangan ngantuk dikit kira nih.
Kaji Casmita karo Kaji Ida iku njaluk donga supaya anak sing wis pada rumah tangganan wis didaftarna kaji gari enggal-enggal mangkat kaji. Allahumma. Ibune pengen mangkat kaji, wis daftar apa durung? Ya Allah, pingin lunga kaji tapi durung daftar, jadi cuman kepingin baik. Ya Allah, kayak kita kue ngerti ya. Saiki sing daftar reguler bu, nunggu iku paling sedelat 15 tahun. Malah anak tetangga kabupaten nang Jawa Tengah nang gone kitane kana nang daerah Pati Jawa Tengah kitane manjing ngaji nang kana gue. Ternyata anak satu blok iku wis daftar kaji kawit enom, kawit masih bujang masih gadis sampai tua ngasih dua putu. Ternyata durung dipanggil haji padahal wis daftar. Memang begini Kaji Ida, duyufur rahman al mubarakun. Jadi wong lunga kaji ikut tamu agungnya Gusti Allah. Emang pilihan. Ana wong mampu tapi belum mau. Ana sing kepingin banget is ngumpulna, udah mau tapi belum mampu. Lah sing mau dan mampu iku sing disebut duyufur rahman al mubarakun, tamu agunge Gusti Allah. Mulane sing kelas VIP bayari sekitar 250 nganti 300 juta. Nunggu setahun 2 tahun bisa mangkat kaji. Ana maning sing modele kaji furodat kayak Raffi Ahmad iku bayari 500 miliar 500 juta tapi cuman rolas dina trok. Sing penting lakoni wukuf iku mau rolas dina. Lah mulane kitane wingi saya wis daftar, mamane kitane ya wis daftar. Lah bojone lakine kitane suami saya wis daftar dari kawit SMA. Ini jatahe manjinge mangkate tahun 2030. Tapi kitane insyaallah ge kejatah 2020 kita karo mamane insyaallah tahun ini berarti ngesuk setelah Syawal wis langsung mangkat. Cuma memang saya pamit sama suami saya, Mas iki kirane jatah mangkat kajine dinginan kitane ke. Lah bojone kitane lakine kita jawab ora apa-apa Dre, nek sampean lunga kaji dingin, aku yang duwe status dadi alhamdulillah bisa numpak kaji. Lah ya iya kan kayak tidak ya. Saya jatai 2020 insyaallah ge berarti Dzulhijjah tahun ini. Lah ka bojone kitane jatah 2030 kan dinginan kitane. Lah tapi bojone kitane tak pamiti ora apa-apa Dek, tetep nyong statusnya bisa numpak kaji. Menang-menang lakine kita nih seneng guyonan bu. Kita nebe sing ora paham nyong nanti numpak kaji ku maksudnya apa, jebule sing paham malah sampean. Salu ala Nabi Muhammad. Dari pedagang pun pekerjaan utama dibelane Kanjeng Nabi, tapi ranking telu. Sing ranking siji kan petani, ranking 2 buruh utawa kuli-kuli tenaga kerja, sing nomor telu iku pedagang, tapi tetep dibelani karo Kanjeng Nabi. Ning pedagang sing pimen, pedagang sing jujur, orang ninggal sholat, orang ninggal syariat. Soale setan goda bakul pedagang nang pasar itu dengan berbagai macam cara. Sampai-sampai setan ngucap begini diabadikan di dalam Al-Quran. Fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Du Gusti Allah, kitane setan, kitane mumpuni. Kitane iki, bentar, udah disalah maknanya ya. Kitane niki, bentar, jangan ditabrakin dingin. Kitane iki mumpuni setan. Nembe anak ge pengajian jamaah nyebut bunya ini mumpuni setan. Ada nasar apa ya? Apa? Durung.
Ih, kupingin kita ini ora budek ya. Maksudnya begini, kalau adzan asar gak langsung bubar, tapi kita mendengarkan dengan hikmat. Adzan asar dingin, adzan asar selesai, ngajinya dilanjut kayak gue Yusartina. Nah ngarep dewek mancing emosi. Ya, adzan asar ya. Bentar, diam dulu dengerin adzan asar bukan? Oh iya, adzan asar benar. Kita hormat adzan asar dikit ya Bu ya. Nanti adzan asarnya selesai dilanjut ngajinya. Sallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kita semua masih diberikan umur barokah sampai asar hari ini. Mudah-mudahan hari ini dan seterusnya umur kita umur yang barokah. Duduknya duduk yang bawa maslahah. Amin Allahumma. Ngajine wajib, sholate wajib. Ngelakoni wajib tapi nyepelein wajib. Iku jare kitab Sulamut Taufik diarani murtad khofi. Apa iku murtad khofi? Murtad yang imannya itu rusak separuh. Ngelakoni wajib tapi nyepelein wajib. Contoh, Ramadan tahun wingi duwe utang puasa durung dikodok, kok nganti manjing tahun iki Ramadan juga urung dikodok gue puasa tahun wingi, maka disebut murtad khofi, yaiku imane rusak separo. Mulane walaupun gak ada hadis, gak ada keterangan supaya cepat-cepat nyarutang puasa kodok, tapi ya mangga kita semua kangge waspada. Maka putang-utang puasa sing bien-bien pada disarutangin dikit geh. Mumpung bulane bulan Rojab, pandi bareng karo puasa sunnah ya ora apa-apa, tapi jangan kebalik niate. Jadi niate ya Allah kita pan nyarutan kodok puasa tahun kemarin. Mumpung bulan Rojab, moga-moga juga uli berkah bulan Rojab. Jadi niat puasa kodok dingin, terus gari niat puasa sunnah. Jangan kebalik. Kadang-kadang anak sing ya Allah ge puasa sunnah Rojab kanggo sareng nyarutang kodok sing tahun wingi. Sunnah ora bisa nutup wajib. Tapi kalau ngelakoni sing wajib, insya Allah sunai jadi melu ngintil. Mulane ngelakoni ngaji wajib, sholatnya juga wajib. Tapi ngelakoni wajib nyepelein wajib itu ya salah. Mulane mangga sing lagi orang udur, lagi orang halangan, panjenengan niat sholat asar nang jero ati sakniki sekarang, monggo. Kenapa kok niat sholat asare saiki? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Mengkonek tekan ngomah jenengan lungguh dingin sedelat, ngering na keringet, wis keringete kering, jenengan wudhu terus ngakoni sholat asar. Moga-moga hari ini ngaji sareng kaji Casmita Ibu Aja Idasa keluarga menjadikan lantaran nambah iman ugi takwa. Amin Allahumma. Karo lanjut ya Bu ya. Mau lagi bahas apa ya? Apa? Mumpuni setan. Ora. Tak ulang bae ayate. Fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Du Gusti Allah, kita nih bersumpah. Bisa ora nganggo mumpuni, ora nganggo setan. Dipleset-plesetin karo ngeretan. Ya Allah, kami bersumpah karena kami dipecat dengan tidak hormat. Gara-gara Adam dan anak keturunannya saya dikeluarkan dari sorga. Maka sampai kapanpun kami setan akan selalu menghalang-halangi Adam dan anak keturunannya dari siratal mustaqim, dari dalan ingkang lurus. Begitu kata setan yang disampaikan oleh Mumpuni. Masa kita kewonan lakon tukang ceramah. Jadi ternyata setan itu akan selalu menggoda kita manusia dengan berbagai macam cara. Jangankan jadi pejabat, jadi pedagang be digoda setan. Lagi ngaji begini be digoda setan. Lagi ngaji digoda
Nek ana wong ngaji setane teka maring tengah-tengah jamaah, setane nyebarin tepung, setane nyebarin supaya sing ngaji mripate kelilipen. Itulah kenapa wong ngaji mesti rasane ngantuk. Pinter jabe karo mumpuni mah orang ngantuk. Ya iyalah, sampean ngantuk manjing YouTube sampean. Ya mungkin ngantuk wong kaji Casmita kaji Ida be nyiapna mic, nyiapna sound system apik, ana shootingan kameramen panggungnya dhuwur nganti tukul kembang begini, gawe layos tenda saamban-amban ngantuk ya kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dimakan ular, wong ngantuk mangap karo. Paham sampean? Kalau ngaji begini gak mungkin ngantukin, orang sound sistemnya keadaan jamaahnya mendukung. Yang kedua, kalau ada orang ngaji setannya datang ke tengah-tengah jamaah, setannya sengaja tuh nyebarin paku nang tempat linggih sampean. Itulah kenapa wong ngaji rasane pan obah bain, sing sikle selonjorna tekuk mburi gubet kanan geol kiri selonjorna maning. Nah, sing guyu langganan iki. Alasane semutan keju kemeng rematike kumat. Padahal setan dengan berbagai macam cara ngegoda kita semuanya. Itu wong lagi ngaji, bayangin Bu, digoda setan. Apa maning pedagang kayak model kaji Ida, apa maning bakul-bakul nang pasar eretan. Bahkan anak setan sing khusus goda pedagang namanya setan zalitun. Setan apa? Zalitun. Nimbang barang sekilo kudune 10 ons tapi mung 9 ons. Namanya ketempelan setan zali. Sing bosok di sokna tengah. Sing ora kajida mah ora. Pedagang sebelah mana? Sing bosok di sokna tengah, sing apik-apik nang pinggir, supaya sing bosok melu payu. Itu juga ketempelan setan zali. Kulake asline 8.000, tapi jebule ngomongnya kulake jare 10.000. Ngapusi karo sing tuku, ketempelan setan zali. Jadi kalau ada pedagang curang, bakul ke ora jujur, ora usah dipanggil namanya, dipanggil bae zali. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang. Apa maning dagangane laris, durung salat ngakune. Pedagang kene ora. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah sarang-sarang ala toha rasulillah. Salatullah habibillah. Repote dadi petani, salate terkadang lali. Apa maning musime tandur, salate diundur. Tani kene ora. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi bakul, ngomong salah ngakune bet.
apa maning dagangane laris pelem kecut ngakune termasuk ketempelan setan zalim. Tapi sing deling-eling aja zalitune baen. Mok mengko ana bocah orang ngaji takon karo ibune, "Ma ngaji karo mumpuni oleh apa?" Zalitun. Pedagang itu boleh cari untung Bukaji Ida, tapi kita contoh dari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dulu ambil dagangan modal dari kaji Sayyidah Khadijah. Ternyata Kanjeng Nabi antuke menjual begini ngucape, ya Rasulullah, ini dagangane sampean berapa hargane? Ini saya ambil kain dari Ibu Khadijah 25 perak umpama. Saya jual ke sampean juga 25 perak. Tapi silahkanlah mangga jenengan mau ngasih batik ke saya berapa? Orang saya juga ini ambilnya dari Kak Bu Hajah Khadijah. Jadi ini punten saya aslinya ambil 25, ya panjenengan mau ngasih untung ke saya buat ngejual, mangga saikhlasé panjenengan. Dulu begitu Kanjeng Nabi jualan. Jenengan hari ini kan maaf punten wis kulake yang ngapusi aslinya 8.000 tapi ngomongnya saya ambil ini 10.000 modale, padahal aslinya 8.000 wis ngapusi ditambahi maning. Nah, ini rata-rata pedagang zaman sekarang begitu. Makanya boleh ambil untung tapi sepantasnya dan sewajarnya. Insya Allah gone jualan diberkahi oleh Gusti. Bersyukur kita punya orang tua yang hari ini kita bisa minum air kelapa. Orang tua kita dahulu kan karena udah nanam pohon kelapa. Berarti kan orang tua kita itu udah mikir dulu zaman bien. Saiki kita nih bisa nandur apa ben anak keturunan bisa nyicipi tanduranku. Bersyukur deh wong tua yang maaf punten. Kok ana wong tua cerewet, ana ya Bu ya. Wong tua senenge nyeneni, ngerti nyeneni apa ora? Nyewoti. Cara kene nyewoti. Ana wong tua kok seneng nyewoti anak, ana wong tua kok cerewet ngomongi bain karo anak, bukan wong tua ora sayang karo anak, punten-punten ki. Soale berkah wong tua iku ora ketika wong tua pas lagi ngasih modal ke anak. Justru wong tua sing seneng nyewoti, sing seneng cerewet karo anak iku ana berkah sing luar biasa. Bukti nyata, dina iki sampean bisa sholat. Bisa sholat ya Bu? Paham doa sholat ya Bu? Itu kan karena wong tua kita bienek anak ke orang ngaji mesti langsung ditabok bokongnya mah. Ya Pak ya? Nggih napa nggih? Jajal nek bien ora ditabok kayonge sikit durung bisa maca Quran. Berarti berkah wong tua, gue ora ketika pas wong tua bisa ngemodalin anak, tapi wong tua sing cerewet pun seneng nyeneni nyewoti anak, iku sing disebut berkah wong tua. Soale punten anak zaman sekarang nek ora diwae ngarti ora pada paham. Ya Bu ya. Nggih Bu nggih. Malah anak wis sukses tulisane nang mobil trake, kami adalah perintis bukan pewaris. Sombong amat. Walaupun maaf nih, kalau toh jenengan gak dapat warisan dari orang tua, sebab orang tua kita miskin, maaf nih, hasil yang hari ini kita nikmati tetap anak tandurane wong tuane kita bien. Saestu niku, baik secara sifat ataupun keadaan kita hari ini, sebagian nikmat yang kita rasakan gue anak berkah tandurane wong bien. Mulane arane wong tua hari ini bersyukur Indramayu iki Jawa Barat sing esi nang daerah wetan. Yang ketika anake wis gede-gede esi pada mikir anakku ngesuk pananggon omah nang endi ya. Akhirnya sampai anak wong tua orang mikir awake dewek ketungkul supaya anak bisa manggon kabeh. Kuwi kudu syukure luar biasa. Soale asiakeh anak wong tua sing maaf punten-punten sekepanake dewek sewudele dewek. Jadi wong tua pan judi slot ya silahkan, pan dina-dina pasang slot togel ya mangga,
Dadi wong tuapan awake kebak tato ya silakan. Lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal, dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar buaya, ngisor weteng tatone gambar ula, ndase nang ngisor kloget-kloget. Ulane aja salah paham. Ngaji pikirane mana-mana. Pandadi wong tua sing segeleme dewek dina-dina foya-foya silakan. Tapi apa yang kita tanam anak keturunan bisa melu nyicipi tandurane kita nih mah. Maaf. In santum li anfusikum. Wong nandur mesti bakal ngunduh. Nggih Bu nggih. Nandur mesti bakal nandur apik ya panene. Nah kayak gue kita nih direwangi ben nganti jam 5 sore. Ulang. Jenengan jawab ya. Balai nih. Ulang. In santum li anfusikum. Nandur apik ya panene. Sing nandur blesak aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik be kadang-kadang panene blesak. Ya Bu ya. Nandur pari wis dirumati dibeliin pupuk dialirin air wis disemprot besi digrumut wer. Nah kayak gini ngucap jenengan reng. Ulang. Sing nandure dijaga apik-apik besi digrumut wer. Dipangantik diserang manuk sing ana matane ngaji pikirane mana-mana bain. Sing nandur apik be kadang-kadang panene blesak. Apa maning sing sengaja nandur blesak? Mulane anak-anak saiki kudu ngarti. Ana wong tua kok nabung nggo lunga kaji dikit. Ana wong tua kok sampai memperhatikan anak kon pada sekolah, dibiayai anak kon pada ngaji. Bersyukur berarti nggone golek duit ora mung nyenengna awake dewek, tapi tanggung jawab nggone dadi wong tua. Anake kon pada sekolah kon pada ngaji sampai digawek-gawekna usaha. Berarti niki wong tua sing luar biasa. Moga-moga jenengan sing dadi pada wong tua sing kuat iman Islame. Wong tua sing diparingi barokah umure. Diparingi anak sing soleh-soleh kabeh, diselamet ngandunya akhirate. Amin Allahumma. Mulane ketika Sayyidah Khadijah setelah jadi istrinya Kanjeng Nabi, walaupun harta kekayaannya 2/3 kota Mekah, kemudian langsung dipasrahkan kepada sang suami. Kenapa? Istrinya yaitu Sayyidah Khadijah paham, saya istri namung nitip awak karo bojo lanang. Kepingine kitane anane wong lanang sing syiar Islam, kitane melu kaparingan barokah surga. Jadi Sayyidah Khadijah 2/3 kota Mekah dipasrahin nama suami buat syiar Islam. Bukan dimiskinkan, tapi melu syiar dakwah. Hari ini kok ana wong wadon bisa kerja kayak pedagang, bakul. Kene ana ibu-ibu dadi pedagang. Rata-rata mana bakule ngacung bakul wadon. Pedagang. Rata-rata ginang pasar reretan. Pedagang wadon kabeh. Tepuk tangan dulu kanggo wong wadon-wadon berdikari luar biasa. Sing keprok bisa lunga umroh kabeh. Nanging kudu nyiapna 37 juta. Men bisa 14 dina. Bu. Arane wong wadon golet rejeki itu bukan nafkah. Tapi sodakoh ngrewangi wong lanang. Tak ulang nggih. Walaupun wong wadon kerjane kok gaji pendapatannya lebih besar ketimbang suami, itu bukan nafkah, tapi sodakoh ngebantu wong lanang. Nafkah ya wong lanang sing golet duit, go maringi lan biayani anak bojo. Istri kok diizinin kerja oleh suami, itu ngebantu sodakoh suami. Anak ibu-ibu kipasan sambil ngebatin, ya Allah, berarti kita nih dina-dina ado lombok nanggone eretan niki, sia-sia dong aku ngene dadi pedagang. Ora nana sia-sia,
Wong wadon kok kerja dapat rejeki itu bukan nafkah sedekah ngrewangi wong lanang, karena berarti ini keuntungan bagi kita. Nek begitu konsepnya berarti duit suami adalah duit istri tetap duit istri. Mantep apa mantep? Tepuk tangan dulu dong. Seneng apa seneng? Seneng apa seneng? Saleh maaf. Nek ana wong wadon kok bisa kerja dan disebut nafkah, mengko ya rusak tatanan rumah tangga. Mulane walaupun akeh pendapatan seorang istri, kok itu disebut nafkah, ora bisa gue nanganang keluarga. Mesti rasane pan kurang baik. Monggo rasakna baik. Wong wadon bisa uli hasil, kok kepinginnya buat mencukupi kebutuhan keluarga, gue rasane kurang baik. Tapi ana wong lanang walaupun sedina mung kerja jadi kuli sedina bayarane mung 120, tapi kok rezekine bersih halal istrinya pun redo, maka 120 pun bisa nggo mencukupi kebutuhan keluarga. Dilala buat saya manut-manut istrinya pun bisa nabung, padahal sedina mung 120. Karena konsepnya nafkah ya suami sing cari duit. Mulane wong lanang dina iki kudu sadar, wong wadon saiki walaupun bukan nafkah, wong wadon pada pinter cari penghasilan kok. Pada pinter cari sampingan, bukti nyata jualan makanan lewat online, jualan jilbab lewat online, ya Bu ya. Jualan perabotan rumah lewat online, jualan skincare lewat online. Saiki wong wadon pantap pinter golek duit. Dadi anggarana wong lanang kok is dibantu, is direwangi wong wadon isi plampong, pelompong, kedadar, kedodor, kelembuarak, kelemburuk, petelesan kotor. Mesen takitok bang sing wadon. Sing wadon yang masak tetap menjalankan kewajiban, tapi karena sing lanang ora gelem cari nafkah, akhirnya sing wadon isuk-isuk lebar masak ngucap karo sing lanang. Mangan. Ora mangan? Mangan. Mung telung kata tapi hatine kesiksa. Mulane maaf, ketika Sayyidah Khadijah wong sugi dapat Kanjeng Nabi, Sayyidah Khadijah paham apa hak-hak suami, apa hak istri. Bahkan ketika Sayyidah Khadijah mau meninggal dunia, tersisa baju tinggal setunggal-tunggal etil, itu saja terdapat 83 tambalan bolongan. Salah satu tambalan bolongan paling besar nambale karo kulit kayu. Saking miskinnya Sayyidah Khadijah, padahal maune wong kaya raya. Tapi bukan untuk mempersugih arane wong rumah tangga, tapi golet ridho seorang suami untuk syiar Islam. Sampai mau wafatnya Sayyidah Khadijah bilang begini sama Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kita nih wong wadon omong sa omong mesti sering larani ati, seringnya cemberut, ataupun kita nih masak ora pas, gawe wedang bikin air minum kok kurang cocok. Kita nih dadi wong wadon minta maaf, kita nih jaluk halale seorang suami, kita jaluk ikhlase panjenengan. Duhai suamiku, Sayyidah Khadijah tuh sugih bandane wis entek go sangu ibadah, arep wafat be jaluk ngapurane alus. Kita hari ini duwe bisa dagang, bisa punya penghasilan sendiri, karo sing lanang seneng nyentak-nyentak. Mangan. Ora mangan? Mangan. Pantes nangeretan wetan ke ake randang, si lanang mati dingin. Sentaki terus nang sing wadon ya. Iki kajida cerita jarene selama rumah tangganan bojo lanang kalem nemen, ora tahu tukaran karo sing wadon. Pantesan kaji Casmita lemune luar biasa. Saking adem tentreme nggone rumah tangganan. Alhamdulillah. Nah, kita ciptakan keluarga yang anak soleh-soleh itu dari orang tuanya dulu yang ditata. Maka alhamdulillah hari ini sudah jam berapa sekarang? Kira ada angel meneleki jam berapa? Jam berapa? Jam 2. Ya lo matane kita ora picek ya. Ditakoni bener-bener iki jam 4 kurang 8 menit guys. Kita nih mau nanjak jam loro lewi 20 menit. Iki wis jam 4 berarti ngajine wis 6 ya Allah.
Sampai jam 5 ya, sampai jam 5 kita nih bali dingin. Soalnya kita nih mau ngomong karo Kaji Ida, Kaji Casmita. Bu Kaji, iki ngajine lebih awal saja, soalnya iki kuatire anarob dan lain sebagainya. Langka, ya kan Robi engko isuk. Engkau isuk insya Allah rarop ya. Moga-moga tetap daerah kita daerah yang aman. Mari kita ciptakan kesehatan lingkungan juga Bu. Jenengan silahkan konsultasi sama Pak Bupati yang baru. Oh ya, anu Mbak Nini mau kemana Mbak? Iklan lansia ini mah ya. Oh ya pan sembayang gue kan, pan sembayang ngaji nih kudu cepet peragat iki mah. Ya, semu salane sebelah kanan ya kan. Nah. Ya. Ya halo, man. Ngene naman rasa lewang anggar wis tuh. Oh ya, kuncine lah kelalen ya. Awas kita nepan melaku dikit ge mah. Dalane lunyu mau esuk nemberep ge lah. Kesel jagong dingin kita ne mah. Ya halo man. Begini rasanya wong anggeris tua ya. Lembe jagong sedelat rasanya dengkule kenceng, kempole manteng ya. Wa manu amir hununaki sofil khalqi. Wong angger wis didawakna umure wis dikurangi nikmate ya. Gue dirasane ora kerasa gue. Ya halo man. Pernah kita nih mangkat ngaji gasik ya. Jagang wis nang ngarep dewek kita nih mah. Jebule ternyata ya. Bali dingin soalnya kita nih mau mangkat kan nganggo katrok. Bareng dinggo rasane angel nemen ya. Bisane katrok angel dinggo jebule. Katrok kan bolongane siji nggo sikilur. Pantesan ya. Ngene mlaku kesrimpung bae. Jebule bolongan siji nggo sikil loro. Ya. Wis keringetan nganti metu mah. Air mata niki mah. Nggone ngaji alhamdulillah Kaji Ida. Sampean nggone duwe hajat ki sing rawuh sing hadir akeh pisan. Tandane sampean kelakuane apik akhirnya diruguyup rukuni karo tetangga. Tepuk tangan dulu dong kanggo Kaji Casmita Ibu Haja Ida. Atur nuwun Pak Kaji Bu Kaji. Lantaran sodako panjenengan saya difasilitasi silaturahim sareng warga masyarakat eretan wetan eretan kulon. Mudah-mudahan sodako panjang diganti rejeki sing barokah. Nomor sing barokah ya lo. Nang apa maning aja degugupan ngadeg dingin ya. Durung doa ke 5 menit maning. Ana informasi sekang nini lansia. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa keburu beranjak pergi maka suaminya nikah lagi. Sing wis ngadeg ngucap lah ora apa-apa bali dingin wong kita neranda. Saleh mangke akan dipimpin doa oleh Pak Ustadz Rizal. Oh, saya nggak bisa mimpin doa karena saya masih santri, saya belum dapat izin dari suami, belum dapat izin dari guru. Jadi selama saya masih santri belum boleh mimpin doa. Semoga doa dipimpin oleh